Ayo.
que tindak muka mahrib lan isa cangkepe prayogane ditambah sholat sunai aja sembrono All artis, semoga. Oh,
sukses selalu. Kami dari Duta Irama mohon pamit. Bob menawi kada kelintang tentu tindak tentu ingkang boten ranani kawula sarenjang nyun agung ing samudra pangaksami. Nyun pamit wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.